Sibel Inoto, Mbah. Niki lho ningali sibel anyar. Nek pripun sibele? Sibele ganti anu niku lho. Paralon. Kurang jero, kurang mboten. Mone kan metule dereng disambung. Metul, Mbah. Metul opo awake golek wong ngarek arep kowe jane kok. Mboten anu. Ora isa wong neng kene marjane iki. Borongan. Derep. Borongan. Borongan. Apa ya? Munggune kolek mang isuk mang balik. Kolek wis balik. Montan kali. Tan kali. Emang ngrampungne saitik ngono. Balik saitik jam 4 mulih ya. Iya, ya timbang. Areng ngene dhewe aku perang kolek kan. Oh pun kene kolek. Wis petok. Ora tau ngakone ne. Kan aku ae marjane. Mboten. Sok ditutupi plastik. Dadi dhisik aku panen, aku rong dino. Wis e, wah, nek bar mulai aku ngereke. Etan tapi lho tenan. Rasa dilem iki. Nah, apa dilem? Rasa dilem ora apa-apa kono. Bau teneh. Bau anu ora. Umur. Seret men. Mlebu ora iki. Urung tutuken. Mundur. Betul ora? Pak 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 paralone tak pedone tak pedone iki nang kedukan apa bawa alas kalen iki lho sebel apa di noto oke jenenge apa nggih? Oto. Delpa. Delpa. Nggih, Delpa. Delpa. Di. Nang nggih. Bisa cap-cap cara metu bayi. Agaknya wakah ya si loro agaknya banyune
Di. Pirang meter nang dukne 20. Wah, Pak Likur malan. Buru malan. Kayak 20 budi. Permukaane. Nanti. Ini dulu nih kawan ya. Iya. Lor gede lor, ini lor narap balik. Aku mau lewat bar belonjo. Nah, iki wis teko omah. Tuku banggor 10 biji 24.000. Nah, iki winih brambangku. Ini brambang Thailand. Ini benih dari Nganjuk, teman-teman. Ini akan saya tanam di belakang rumah. Nunggu beberapa hari agar enggak hujan dulu, nanti kita cacah terus. Ini kita langsung tanam. Nah, hari ini belanja ini ada popok, ada tisu, kebutuhan anak, teman-teman. Ini ada alkohol, pepaya, itu ibunya. Ini ada minyak telon. Assalamualaikum.